kula tak uluk salam jenengan jawab nggih. Niki kula ngrembug hijrah Kanjeng Nabi, mboten ngrembug hijrah sik lho, ngrembug sing dijrahke sik lho. Aja ngrembug hijrah sik ning ngrembug sing dijrahke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen dening Nabi Muhammad? Wis tau bro? Wis tau krungu suarane? Wis tau petok wonge? Lah kok iso seneng? Ngawur. Petok urung tau, weruh urung tau, krungu suarane urung tau, meneh salaman urung tau, kok iso muni seneng? Terus jalane seneng ki metu ngendi? Alah mbok rina. Bab ngono-ngono aku ya ora ngerti, nek ngerti kan ya ora ngundang kowe. Menurut ilmu seneng, seneng ki ana ilmune aja ngawur ya. Seneng niku dibagi loro. Assalamualaikum. Jenengan gadah mripat pinten? Gadah kuping pinten? Gadah sikil pinten? Gadah tangan pinten? Gadah bojo pinten? Sing loro tetep muni. Lah sing mbok ngerteni iki aja kuwi tok. Ya Allah. Kula seneng karo Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala, tapi pakai mata rasa toh. Saya senang sama Kanjeng Nabi tidak pakai mata kepala, tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Barang siapa ingin masuk surga, jadi nek sampean kepengin duwe KTP kudu ngerti jenenge RT to. Senajan lurah ki ponakmu RT aja diliwati to. Lurah ponakku RT ne nggo apa? Sombong kowe. RT mbok sepeleke ndak boleh. Nek jenengan kepengin duwe SIM kudu kenal mbek polisi, maksudnya aku. Nek jenengan kepengin masuk surga, besok kalau meninggal dunia apa-apa ada, itu disiadakan Yang Maha Kuasa. Nah, kudu kenal Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono lho karo kowe. Kowe yo wis tau Bu ngrungokke pengajian ngono. Kowe yo urung akeh pisan iki. Berarti santri niki tak jak kenal karo Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala tapi pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga. Niki ngrembug sing dihijrahke. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Ngrembug bar Nabi Muhammad ngrembug masjid ngono karo kene. Asalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Wis ora sah isin. Salat napa liwat? Nek wong salat niki mesti liwat. Ning nek wong liwat guru mesti wis sok ben padha-padha dadi mayat. Sing liwat dipangan singgat. Sing salat diparingi syafaat karo Kanjeng Nabi Muhammad. Mbok menawa kene katutan wong sing urung lunga masjid, muga-muga lek lunga masjid saurunge dadi mayit. Ben aja mayite aja dipangan singgat. Ayo ngibadah saurunge dadi jenazah. Ayo lunga masjid saurunge dadi mayit. Bareng dadi mayit kok akeh digo lunga masjid. Ya masjidnya pangkeng ya ri kaya warasi ratu ini kok ndak nganyep gawar ini. Ngerembuk Nabi Muhammad, ngerembuk Islam, Islam ngerembuk masjid, maksudnya aku wong hijrah ki sing disenggo nyelamatkan ngibadah kok ngibadah ra dirembuk. Kula tak takon masjid kali sholat disik budi sing jawab wong kudungan sih. Aja guyon wae wis tuwa. Bu.
madhep rene to ya Allah. Nanggir ngundang kiai tua kok mundur kabeh. Tobat aku. Kiai nenom maju kabeh. Bu, masjid kalih salat dhisik pundi? Lah, titik, wong itu ora kena bolak-balik. Saiki kelompok kupluk ireng. Ki mudeng apa gendeng? Masjid kalih salat dhisik pundi, Pak? Lah, ngendel wae kowe. Wedi nek ora dikeki. Randi panemu dhewe. Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik endi, jawab dhisik masjid salah, jawab dhisik salat salah, soalnya jawabmu ora mikir ketara cepet. Lah wong cepet kan kancane setan yo ri. Kowe salat rukuk cepet, sujud cepet, kowe ora wong salat, kae setan dingklak-dingklu. Kowe ngombe segelas ngadeg remaja bibila, kowe sing ngombe wong tapi kelakuane setan. Ana wong numpak Honda cepet dioyak polisi, kae polisi ora numpak wong, ora ngoyak wong numpak Honda, kae numpak setan numpak Honda. Sing numpak setan. Nek jenengan ditakoni masjid karo salat dhisik, iki sampean ki genti takon maksudnya aku. Lah kowe takon ngendi? Kiai ngono kok diundang kok. Mbok ngundang kiai liyane somben. Terserah aku rene ya ora nglamar. Ya ana panitiane nggonku. Mbok aku mah kok deku-deku nglamar rene ngono. Ben aku tuwa masih punya harga diri.